Sri Bala Dewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajaran akswertaning baune iblis ana wah lah kok bener ucape umban ing matur Sang Hyai Prabu Duryudana yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki wah konangan Satpol PP piye Dik tanggung jawabmu kok Prabu kan bukti kula konjo yo kula tambi Yai Ratu ngaturaken ngaget raos mana kula tini penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadi Lengleng monggo mboten tali wering saderengipun pareng kula badhe cumadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu wonten dawuh kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana nanging bebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina niatipun Yai Ratu menika menapa inggih mboten menapa-menapa kok Prabu mboten menapa-menapa lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadi Lengleng monggo sampun wonten emban iki matur dhateng sampun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya sareng kula titik wonten ing Taman Ngadi Lengleng mboten pangling menika Bagong inggih mila mekaten Bagong nun ngopo kowe nang kene marani yangku aja sumetan aja sak penake dhewe iki Prameswari pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok kula teng mriki niku nganti bingung malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget piye Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya lho estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene arep tak rekam mau nek nganu amen supaya ana buktine kok Yai Ratu kula mboten maring adawuh menapa panjenengan akan menika bebangri dhateng asmanipun ingkang Raka asmanipun Yai Prabu Duryudana kula nyuwun pangapunten lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Sinten Prabu Duryudana lho inggih saestu ternyatipun tresna menika mboten saged dipun peksa tresna menika mboten saged dipun jiat tresna menika uriping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparipun Gusti Mahanasa kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sak mangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ing betengi dhateng pun Bagong sinten kemawon ingkang badhe kendhak sira kaliyan Bagong mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak menawi ngantos Bagong menika pecah kula badhe nglampos diri walah dalah karepe dhewe cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara Ngastina ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong Yai Ratu wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati nyatane wis wegah nama marang nampik pitutur becik ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mantura Prabu Baladewa Bagong kowe ora minggat saka negara Ngastina wah glandang nenggala regane atiku nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati iku padha karo kowe natoni atiku bol bol piye jenengmu ta Baladewa tundang bol kok ora gelem tobat ngremenaken kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa santai wae santai tresna kuwi abot Dik tresna kuwi abot sapa sing ganggu gawe karo kowe
aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun Adus sisan. inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni amamu. kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak kok aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, nek kowe wis duwe bojo, Pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blonjo Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngilimet durung Bu. Wis ning mletes. Ngarmoni penake pepe. Ra tekan-tekan. Wah, glereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. wah dapurmu iki. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Saya nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lho peksa wani niki perkara cewek. Niki perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung bela metu jaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae meng. Padake Wah, parusmane jajalanan. ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungging ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Wah, kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae. Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning
Bakyumu Banowati. Ngomong tresno karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresno karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Ah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ber apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tok senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe meng kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Gilane pun man boten ajeng perang. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki, Man. Dilatih rai. Oh, terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku, Man. Malah baung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pacik? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena diprenggake becik apa ora?
ora gelem tak kula pringgake percaya lakon dosa tiban cundha manek ora lakon tinjau akhirat aja tutup langsung. Durna sing maju rada abot iki nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna ya maju kene mungsuh Bagong ora isin aja juntak ana kawan Bagong kok kaya tau weruh ta aku isan aku manuk maning jajaran pripun Kakang Durna mbah kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur pancen setan kok Bagong iki lah pripun sampean wis weruh dereng lah kepancingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sedyane ana Bagong malih jaran dewate monggo pun jengking kula mandhegek niku pas teng riku niku terus dibiak-biak dhewe nika buntute dunggah-unggahke waduh kelingan sing ora-ora depate kelingan jaman semono ki lawange ketok ciute kula ajare nek ora ndodok nguyuh maneh pripun paman Kurawa panci mboten majeng sedaya mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon mboyong dateng Bagong bos Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken diwirang-wirangke pripun Bagong malih wujud jaran kula maju kula ya wirang Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latur seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok menemu Bagong. Eling-eling kula Bagong kalika semanten tita ingkang dugal kewarisan sumurap nata Mandura Prabu Baladewa
ngliga Kyai Nenggala murup saobor ndadosaken gagat ing driya Lurah Bagong Parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi ing Jepwarsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab mila kinayoman dening dewane cal wujuding Lurah Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Semanane ngrat gleng jagan panos maning apa ya lali anak Yaudu Baladewa nek aku iso dadi Baladewa amo Srawata jamranten banyen pojo padha iki Nata Mandura Prabu Baladewa Nalendra Mandura wih kowe wani maju ning ngarepe Prabu Baya tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye? Lho iki aku kok ya kok medhep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawuh gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, kuku karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ati kok ada petik cendekan. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati dhisik kowe. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwantos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobet. Kula mboten saged gesang rai mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah.
Tobat to Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir. Iki tak citi kabeh. Gumun aku. Ing atase wis kuwatir, panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan cek dadi Baladewa. Iso. Tobat gumun ke tak jini. Radarono. Wah, tobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenang. Wah, senengane iki beda rasa lho. Ini bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, wonten dawuh aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Kok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye? Iki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele kabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Iki. Monggo kula teraken mancing wonten. Malerman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih,